Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'du. Kajian tafsir Al-Qur'an memakai kitab tafsirul jalalain, insyaallah bisa kita lanjutkan. Wa ma kana lan ora ana sapa rebuka pangeranmu iku muhlikal qura, zat sing menghancurkan pira-pira desa, bizulmin sebab kezaliman, minha sang al-qura. Jadi hatta yang ba'asa sehingga ngirim sik ngono sapa rebuka fi ummiha ing dalam mayoritase ummah, mayoritase al-qura ai azumiha sing paling gede-gede ni al-qura, rasulan ing seorang utusan. Jadi mayoritas desa-desa yang hancur itu dihancurkan oleh Allah, itu sebelumnya mereka sudah diutus seorang rasul. Yatslu kang macaake sapa rasul alaihi mengatasi al-qura, maksudnya penduduk desa mau, ayatina ing ayat-ayat ingsun. Wa ma kunna lan ora ana sapa kami Allah iku muhlikil qura, zat sing menghancurkan desa-desa atau tempat-tempat mau, illa wa ahluha, kecuali hale utai penduduke al-qura iku zalimun, padha zalim bitakdzibi rusuli kelawan membohongkan pira-pira utusan. Jadi mereka diutus rasul sik dan mereka memang masih tetap zalim. Ora gelem iman, lagi temurun adabe Allah. Wa ma utitum min syai'in famata'ul hayatid dunya. Al-ayat. Wa ma utai segala sesuatu utitum kang diparingi sapa kalian min syai'in nyatane sange suci-suci famata'ul hayatid dunya, moko iku sekedar kesenangan kehidupan dunia. Itu hanya sekedar kesenangan kehidupan dunia, wa zinatuha lan hiasane ad-dunya. Tatamat tauna kang podo bersenang-senang sapa kalian, pada tazayyanu nalan podo berhias sapa kalian, bi lan mataul hayatid dunya. Tapi itu hanya sementara, yaitu apa? Ayyama hayatikum, indun dino-dino kehidupanmu. Summa yafna nuli, bakale hancur apa mata. Lah wong Jawa kaya kadang namun apa? Pangkat kenaning minggat, bondo kenaning lungo, okay. Bakale semuanya hilang dan semuanya akan ditinggalkan ketika sudah mati. Nah, coba dah nalika saya urip duwe dicipuk puluh hewu ngamuk-ngamuk ada kau yang ngono ngomong. Tapi bareng mati semuanya diambil, semuanya diambil para pewaris dan tidak bisa ngamuk. Ya Allah, bakali ditinggal ke kape rebutan kayak di sini kan, rebutan banyu, rebutan nilai-nilai banyu ngadek gue celurit menurut tarung nengone bengi-bengi tarung nengone apa sawah kanggo rebutan banyu kanggo mengairi sawahnya. Ya ono meneh dagang saingan ngono kuwi ngantek bayari begal kon mateni barang. Alhamdulillah mindali. Ya ono sawah kadang-kadang tanahe tanggane dipacul gitu, dilongi. Padahal untuk apa kayak gitu? Wong bakal ditinggal kabeh. Ya. Sumayakna nuli hancur apa mataul hayatid dunya. Nah, eling bakal ditinggal, bakal hancur ngono.
jadi rada enteng pikiran. Ngetokno zakat yo ringan. Wa ma indallahi khair. Wa ma utai sesuatu indallah kang ana sandinge Allah. Aisa babu tegese ganjarane paringi ganjaran Allah. Iku khairun luwih apik. Wa abqalan luwih langgeng. Afala ta'qilun. Apa to mengko padha gelem mikir sapa kalian? Ya, pahala di sisi Allah kelak itu yang abadi. Ta'qilun nganggo bita'i, hale nganggo ta' wal ya'ilan ya. Mayoritas ya bita ta'qilun. Tapi Abu Amrin, Imam Abu Amrin nganggo afala ya'qilun. Nganggo ya. Nah, ta'qilun kalian ya ya'qilun mereka orang-orang kafir. Annal baqiyah satemne barang sing abadi yaitu pahala kelak di sisi Allah iku khairun luweh apik minal fani sing bondo sing bakale rusak ditinggal rusak. Mula Al-Imam Asy-Syafi'i digawe qasidahan sing apik banget sing sampe diabadikan oleh Imam Nawawi dalam kitabnya. Innalillahi ibadam futona talaqud dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watona ja'aluha lujjatan wattakhadu salihal amali fiha sufuna. Itu syairane Asy-Syafi'i itu kanggo nemutke wong bakale ditinggal kabeh, tidak ada yang abadi, kita akan mati. Innalillahi ibadan futona, sesungguhnya Allah itu memiliki hamba-hamba yang terdak, yang terdik-terdik, yang terdas-terdas. Siapa hamba yang terdas itu? Mereka yang mentolak dunia ini diambil hanya untuk sarana perjuangan mawon. Wa khauful fitana, dan mereka khawatir dengan dunia yang jadi fitnah. Yang jadi fitnah itu ono to. Bondone ngantek nglalekke ibadah. Bondone ngantek nglalekke ning pendidikan anak. Bondone nglalekke ning kewajiban-kewajiban liyane. Nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin wa tona. Mereka mau berpikir tentang dunia ini. Akhirnya mereka yakin ini bukan tempat tinggal yang abadi, bukan orang hidup. Orang hidup tinggal di dunia ini tidak abadi, bakali ditinggal. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu solihal a'mali fiha sufuna. Dunia ini dijadikan oleh mereka yang terdik tadi itu untuk alat untuk perjuangan. Kemudian kendaraannya adalah amal-amal soleh itu. Itulah salah satu daripada syairan daripada Al-Imam Asy-Syafi'i berkaitan dengan membahas tentang tadi itu loh, bahwa dunia ini apa jenenge aja di pol-polke le mikir kudu ana mikir akhirate wong bakal ditinggal kabeh. Terus budi mau
Bama utitum nggih. Ayat 60 kan. Wama indallah sumai wama indallah lan ora ana wama utai barang indallahi kang ana sandinge Allah ay sawabu tegese ganjarane Allah iku khairun luwih apik sing luwih apik wa apalan luwih abadi apala taqilun mau ana sing tak yaqilun ana sing ya ta'qilun, sing ta'qilun mayoritas sing ya'qilun Abu Amrin. Mulane annal baqiya khairun minal fani. Sekarang ayat 61. Afa man wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqih kama matta'nahu mata'al hayatid dunya. Alaya. Apa man apa toh mongko utawi wong wa adina wis janjeni sapa ingsun Allahu ingman wa adan hasana kelawan janji sing apik bahwa mongko ta iman iku laqihi bakal nemoni ing wa'dan hasana ai musibu berkese bakal memperoleh wa'dan hasana wa huwa uta wa'dan hasana iku al jannatu rupane mlebu swarga. Iku kaman kaya dene wong matakna kang wis paring kesenengan sapa ingsun Allahu ing man mata al hayatid dunya ing kesenengan kehidupan dunya kaya zulu mongko nuli ilang napa mata ul hayatid dunya angkori bin saya wektu sithik tak pikir-pikir panjenengan ya. Masyaallah nggih wong iku cilik mulai kok kerja tenanan ngantek tua ben itu rezeki akeh mangane enak bareng wis tua malah dokter ngelarang iki larang iki jadi tak pikir-pikir ya memang bener ke bakal ilang kabeh summa huwa nuli utawi man matanahu mata al hayati dunia mau yaumal qiyamah iku minal muhdorin bakale termasuk wong sing ditekakake annara ing neraka. Ya Allah, apakah sama orang yang aku janjikan dengan janji surga, janji yang baik, dan dia nanti akan menemukan betul janji itu karena dia melaksanakan kebaikan di dunia ini. Apa sama dengan orang yang saya beri kenikmatan di dunia ini, tapi nanti di akhirat digiring ke neraka? Ya beda, al-awwalu ta sing pertama mau sing dijanjeni swarga gelem lakoni, gelem iman, gelem lakoni amal soleh, iku al-mukminu sing beriman lu mau sing pertama. Basani seltai nomor loro yuk mau kama mata nahu mau iku al kafir wong kafir lata sabia orano persamaan yuk mau jute nahuma antara mu'min dan kafir yuk orano persamaan ya wa yawma yunadihim fayakulu aina syuroka iyalladzina kuntum taz'umu aibar kur tegese ilingo sira Muhammad yauma yunadi ing dinane undang-undang him ing wong-wong kafir musyrik sapa Allah Gusti Allah kaya kulo monggo jawabi ngono sapa se ngono undang-undang ing yunadi undang-undang sapa Allah him ing wong musyrik tapi lan undang Gusti Allah
lewat malaikate. Fayaku lumangka Fayaqulu, bismillahirrahmanirrahim. Fayaqulu mongko ngendikan sapa Allah. Aina syurakai? Aina iku ing dalem dinggon ndi saiki? Wong-wong sing katakan mbok gawe sekutu kanggo aku. Kaya-kaya sembuk sembah mau madani aku, pengiran-pengiran sembuk anggap madani aku di madani aladina syurukai aina ikundam di syurukai utai wong-wong sing disekutok kening ingsun aladina ya wong akeh ya barang akeh kuntum ono-ono sopo syurukai kutasi omuna podo nyongko sopo syurukai hum ing aladin suraka ing sekutu-sekutuku ndi sing mbok anggap sekutuku gomrene pola ngendi ngucap sapa alazina wong-wong hakka wis tetep alaihi mengatasi alazin apa alqaulu keputusan bidukhulin nari kelan mlebu neraka wa hum mutaallazina hakka alaihimul qaul sing wis diputuske mlebu neraka mau iku ru'asa udzalalati pemimpin-pemimpin kesesatan. Rabbana aduh pengiran kami. Ha'ula'i utai mereka. Mereka sing do napa niku? Sing do manut mbek dikne mau dadi tersesat. Alladzina aghwayna kang wis nyesatake sapa ingsun. Hum ing alazin mubtada uniku mubtada haulai mubtada wa sifatu ahwai mubtada uniku mubtada haula wa sifah lan sifah alazina ahwaina dadi sifah mereka-mereka orang yang telah saya sesatkan iku ahwaina wis nyesatake sapa ingsun hum ing alazin utawa haula mau khobaru aywa diketahui lapar aku wainahum khobare ula fahamu mau kepada tersesat apa mereka kama aku wainah hal kaya oleh wis tersesat apa kami mereka yang ikuti saya kata tokoh-tokoh yang ngajak kesesatan di dunia itu besok yang akhirat mereka jawab duh mereka itu ngikuti kami tersesat seperti kami sudah tersesat tapi lam nukrih kami tidak memaksa hum ing alladzi ahwayna al-ghayy ing atas kesesatan itu soal mereka yang mengikuti salahin mereka sendiri ngoten tidak bertanggung jawab lah tokoh-tokoh tokoh-tokoh kesesatan ini besok do melepas diri tidak mau tanggung jawab jadi kamu enggak alasannya kamu enggak maksa. Tabarrokna kami membebaskan diri artinya tidak mau ngurusi mereka ilai kamaring panjenengan minhum sange alladzina aghwayna makanu ora ana sapa alladzina aghwayna iyana ing kami tok iku ya budun padha nyembah mereka juga tidak hanya menyembah kami tok Tuhan ngoten nggih. Jadi gampangannya mereka tidak mau tanggung jawab. Ma utai ma makanu iku nafia. Wa kudima lan didisiake apa al maful iyana mau. Lil fasilati kang fasila. Ben apa jenenge gurine padha iku apa ya budun. Terus naraman rahim karo sadurung-sadurunge sing senggurnya nonune. Wakilan dikawuke udu'au undango sira kabeh syuraka aku ing sekutu-sekutumu. Nang undange sekutu-sekutune. Ail asnama tegese pira-pira reca alladzina
Ya asnam kuntum ana sapa sira kabeh iku tazumun padha nyangka sapa sira kabeh annahum zatun asnam iku syuraka Allah dadi sekutu-sekutune Allah. Fada'au makuna padha-padha undang-undang ngono sapa wong musyrik hum ing syuraka mau tapi para mesajibu mongko ora padha jawab sapa syuraka lahum maring musyrik-musyrik doahum ing undangane al-musyrikun waro'au terus enak diteruske tanpa diningali sebab al-musyrikun humya al-musyrikun al-azaba ing siksaan absoru terus enak diningali sebab al-musyrikun humya azab lau annahum kanu yahtadun lau annahum lamun ailau sabata lamun tetap apa annahum saat ini musyrik wong musyrik mau kanu ana sapa musyrik iku ya tadun padha napa pitutuh sapa musyrik mbok dhisik mereka gelem napa pitutuh ning donyane kan ora bakal melihat azab di dunia ning donya lam au semangsane padha ningali sapa al musyrikun hu ngazab bil akhirah wa yauma yunadihim fa yaqulu madza ajabtumul mursalin aywal kurtu kesehini ngasirah Muhammad yauma yunadi indah dinan yang undang-undang him ing al-musyrikin payakulu mongko ngendikan ngusapa Allah mungkin lewat malaikat ini maza ajabtumul mursalin maza ing apa ajabtum jawabi sapa sira kabeh al mursalina ing nabi-nabi sing diutus ilaikum maring sira kabeh ketika kamu ning donya dulu apa jawabanmu ketika diajak kebaikan oleh para rasul-rasul Allah itu ya mungkin gelagepan reson jawab musyrik mau amiat mau jadi buta alaihi mengatasi al musyrikin apa al amba'u berita-berita mau ayil akhbaru berita-berita al munjia tukang nyelametake bil jawabi dalam jawaban yaum aidin enggan dinane iki mau amiat alaihimul amba' mau ailam yajidu tegese ora padha menemukan sapa al-musyrikun khabaron ing berita lahum kang iku kedua al-musyrikun bi inden khabar najatun tae keselamatan lahum mongko ta al-musyrikun iku la yatasaalun ora padha saling bertanya anhu sang khabar Pas kutun maka padha diam. Jadi kaya wong yo piye bingung, sedih apa ngene. Dadi gak iso gak sang jawab ngantekan. Dhisik piye critane kenalika para utusan kuwi ajak-ajak ning keapian ning awakmu apa wae ajakane lan piye sikapmu? Mbok saged jawab. Kaya yo karo suasana-suasana arep oleh azab dadi ne ya. Sedih mesti ngoten. Grogi. Fa amman mongko anapun te wong taba. Mongko anapun utahe wong taba kang gelem tobat sapa man minasyirki sing syirik. Wa amman lan gelem iman sapa man. Sedaqo tegese benerake sapa man. Bi tauhidillah lan mengesakan Allah. Wa amila lan gelem ngamal sapa man salihan ing amal apik. Ada dikisikil nekani sepaman al-faro itu yang barang-barang sing diwajib ke pa'asa mongko menawa menawa apa ayakuna yang tak ada sepaman iku minal muflihin termasuk wong sing bejo ayin najin dikisikil padu selamat biwa'adillah sebab janjinya Allah selamat warabbuka halite pangeranmu
iku yakhluqu wis nitahake sapa rembuka ma ing barang yasya'u kang ngersakake sapa rembuka ing ma wa yakhtaru lan milihake sapa rembuka ma ing barang yasya'u ngersakake sapa rembuka ya wis besok ning akhirat ya karek apa kersane Allah maka nalahum ora ana iku lahum kedue al musyrikin apa al khiyaratu pilihan di sana enggak ada pilihan. Bisa ini dalam suci-suci subhanallah iklan maha suci Allah wa ta'ala maha tinggi Allah amma sang barang yusrikuna kang padha nyekutake ake ngono sapa wong musyrik ing ing ma ay an isyrakihim tegese saking oleh nyekutake al musyrikun wa rabbuka halite pangeranmu iku ya alamu pirsa sapa rabbuka ma ing barang tukinnu kang nyimpen apa suduruhum dodo-dodone al musyrikun aitu siru tegesing rahasia ake apa kulubuhum hati-hati ni al musyikun minal kufri sang kufur wa ghairi laliani kufur wa malang segala sesuatu yang urinun pada ngetok ake sopa al musyikun ing ma bi al sinatihim kelawan lesan-lesane al musyikun min zalika sang yang mengkonolah kufur wa ghairihi wa huwa halil tawi Allah iku Allahu Allah la ilaha orang pangeran sing hak disembah iku wujud illahu kecuali ya Allah lahu iku kagungane Allah alhamdulillah sekabiane puji fil ula indem dunia ing dunia wal akhirati lan akhirah il jannatu tegese swarga walahu lan iku kagungane Allah alhukmu tai putusan liqadha inna fihi kanggo mutus barang sing sing teruksana bikuli syai ini dalam segala sesuatu wa ilaihi lan maring Allah tak terja'un bakal dibalik lagi sesuatu kabeh bin nusyuri kelanti bangkit ke sama kuburan mulu katakan Muhammad li ahli Makkah maring penduduk Makkah ara'aitum ay akhbiru terkesiapa berita sesuatu kabeh ningsun inja'ala lamun dati aki sopa Allah alaikum mengatas sesuatu kabeh alaila ing dalu sarmadan ing dalam selawase umpama Allah ndadekke ora nerino ana ning dalu tok ila yaumil qiyamah hadd dino kiamah man ilahun ghairullah man iku sapa ilahun utai pangeran ghairullah kang selain Allah bisa mikum kelan dugaanmu yakti kang bakal gawa teko sapa ilah kum ing sira kabeh bidiyain kelawan padang-padang nak umpamu Gusti Allah gawe peteng apa sing mbok anggap pangeran kuwi iso ngrubah dadi padang naharin ke sisi no tatlubuna mandek ya berani kapodoh mencari sopoh sirakabeh fihiyin dalam dia almai syata yang pengupo jiwa kamu diparingi dalu rino itu kenikmatannya Allah anugerah Allah seumpama Allah maringi mendalu tak apa pangeranmu bisa mencari rino ora bisa afala tasmaun apa toh mongko ora padha ngrungu sira kabeh zalika ing ngonolah inja alamu sama atafahumin kelan ngrungokke sing mahami patarjauna maka padha bali tobat sira kabeh anil isyraki adoh sangka syirik mul katakan Muhammad lahum maring al musyrikin araitum ay akhbiruni tolong beritakan padaku inja alalah mendadak ake sopa Allah alaikum mengatas sirah kabeh annahara ing rino sarmatan ing dalam selawase ila yaumil qiyamah tumko dino qiyamah man iku sopa ilahun tay pangeran
Ghairullah kang selain Allah bizak mikum kan dugaanmu yakti kang iso nekake ngono sapa ilah kum ing sira kabeh bilail lan dalu tas kuno nakang iso padha istirahat sira kabeh etas tarifun padha istirahat sira kabeh piye ing dalem lain minat ta'abi sang kelelahan afala tu besirun apa temangka ora padha gelem ningali sira kabeh ma ing barang antum utai kalian ku alih ing atas simah minal khotoi sangking kekeliruan bil isyraki ing dalam menyukuto ake latar jauh nama kepada tobat sira kabeh balik anhu sangking isyrak saya ini seumpama Allah gawe dalu gawe apa? Gawe rino kabeh apa iso pangeranmu sing mbok anggap pangeran terus gawe dalu nih kanggo istirahat nah orang iso merubah keadaan kau ingin sing ditutupke dening Gusti Allah lah apa mbok sembah ora duwe kekuasaan apa-apa wa mir rahmatihi lan sange rahmati Allah taala alam huru sapa Allah ja'ala wis dadekake ngono sapa Allah lakum kang sira kabeh alaila wan nahara ing dalu lan rina litas kuno supaya bisa istirahat sira kabeh fi dalam alail walitab zahuran isam golek sapa sira kabeh min fadli sing anugrah Allah nak rina bin nahar bil kasbi kan berusaha wala allakum lan menawa sira kabeh iku tasyukuruna isa padha mensyukuri sira kabeh an nikmatan kenikmatan bima ing dalam alail lan nahar walkur wa yauma yunadi ay wal qur'an ini ngono Muhammad yauma yunadi endah nalikane undang-undang sapa Allah him ing wong-wong kafirmu kaya kudu ngendikan sapa Allah aina syurakai aina iku endah di panggonan syurakai utawi wong-wong sing pangeran-pangeran sing dianggep sainganku sekutuku alladzina yo sekutu kuntum ana sapa sira kabeh iku tasuk munyang kamu duga ingmu lu pira disebut ngenapa wa ya mayunadi kok dibaleni nesanian kelawan ambal pindu liyubna supaya dibangun alaihi ing atase ya mayunadi apa wa nazana kang ono kaitane wa nazana wa nazana lan wis ngetokake sapa ingsun ai akhrajna ta kesenget ake sepeng sun minggu li ummatin sang setiap umat syahidan ing saksi wa huwa ta syahid iku nabiyuhum nabine ummah ya syahdu kang neseni ngono sapa sapa nabiyuhum alaihi ngatas ummah bima qalu lawan barang qalu padha ngucapake ngono sapa kullu ummah bakulna mongko ngucap sapa ingsun lahum maring kulli ummah hatu burhanakum hatu padha nekakno sira kabeh burhanakum ing buktimu alama ing ngatasé barang kultum wis ngucapake sapa sira kabeh imah minal isyraqi sing menyukutukan ta'alimu moko padha dadi ngerti yakin sapa wong-wong mau annal haqqo sakmene sing bener fil ilahi ya ing sifat kepangeran iku lillahi kanggo Allah tak jadi sifat kepengeranan niku ning Allah tak layu syariku orang nyekutoni bu'ing Allah bu'ing dalam al-haq sopa ahadun seorang pun tidak ada seorang pun yang jadi sekutunya Allah wa dhullalan ilang ay ghoba anhum sang ngomong kafir mau apa mas segala sesuatu kanono sopa ngomong kafir iku yaftaruna padu gawe-gawe sopa ngomong kafir di dunia dan dunia min anna ma'ahu sayang sak temen iku sertani Allah apa syarikan sekutu ta'ala halimu luhur sapa Allah anzalika sayang mengenalah anna ma'ahu syarikan sadaqallahul azim.